Kandhane kok wonge metu za. Jarine sing metu Pak RT. Duh, angel musuh cah iki. Lek Pak RT metu, mesti sak paket karo Bu RT za. Bu RT. Bu RT. Kandhane metu kok, Mas. Loh, ya apa ya? Dari Pak RT sing metu. Lek Pak RT metu, mesti ambek Bu RT. Aku ya gak rota, aku kudu ibuke. Lala kan golek Jamir. Mirja, aku Jamir. Apa sampean kepingin kayak liyane, arek ngelamar nang omah langsung gak balik maneh. Waduh, Dis. Apa, Mbak? Mirza, Dis. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. Pak RT metu za. Oh. Bu RT. Assalamualaikum. Lah, ya apa za? Loh, ya apa sih, Mas? Apa salahku? Pak RT ku metu za. Makane iku, Mas, aku ndelok Bu RT. Lah iya za, Pak RT metu. Ya apa sih, Mas? Kandhane kok wonge metu za. Jarine sing metu Pak RT. Duh, angel musuh cah iki. Lek Pak RT metu, mesti sak paket karo Bu RT za. Kok kalian ngerti, Mas? Ben sapami Pak RT ya? Aku mang ketemu di jalan, wonge boncengan za. Bu RT nyapu amang. Yo gak harus za. Masuk aku ti nyawa. Sudah ya apa? Kampret. Wincycle za. Wis kah? Debat karo awakmu gak ono enteke. Oh alah, koyok cintai Bu RT nang Pak RT kena enteke. Kakak uwis. Fotokopi KTP uwis. Foto pisan uwis. Oh iya ya. Ijazah sekolah 3 tahun ya iki sing digoleki. Sampean lapo, Mas? Nyiapno berkas, guys stempel nang Pak RT. Awakmu kapan nanti? Sampean ro Mirja. Mirza gak usah digoleki. Iku arek datang tak jemput, pulang tak diantar. Dilangkung BE. Udah bisa dibilang gitu. Ngawur iki. Wis, timbang ngomong ambek awakmu gak entuk duwike. Tak budal sik. Oh, wong edan. Duh, Mbak. Kate tulinan sumitan dan nanti arek-arek. Lampu arek-arek darine kate ngenteni dik gini. Ya wis, ngenteni ae mari kita teko. Lah iku Mas Kiki. Mas Ki. Oh ya rek, sik. Assalamualaikum. Pak RT. Pak RT metu, Mas. Oh. Bu RT. Bu RT. Kandhane metu kok, Mas. Loh, ya apa ya? Dari Pak RT sing metu. Lek Pak RT metu, mesti ambek Bu RT. Ngomong ta ket Mang. Ayo sido apa ora? Yo ayo nanti Mirja. Aku ya gak rota, aku kudu ibuke. Lala apa golek Jamir? Mirja, aku Jamir. Ben lapo golek Pak RT? Ya ngurus surat ambek njaluk stempel za. Lah kon lapo nang kene? Golek Pak RT. Aku golek Bu RT kudu Pak RT. Padha ae za. Wong isa paket. Wis angel ngomong karo awakmu. Lah ben ngurus surat opo? Kayak ngelamar kerja. Kerja kok diramar? Cewek ta diramar. Jangkrik. Tolong polo. Alhamdulillah dina iki lumayan. Lumbukno, cek iso rapi.
Gak kepikiran ra dhisik, Mbak. Golek duit sing akeh. Lah iya, Dis. Dikelompokno, ora mek golek tok. Nah, maksudku ngono, Mbak. Loh, lah Mirza nanti Mbak kok gak ketok flash? Nang omahe Pak RT koyoke. Lapar iku nang omahe Pak RT, Mbak. Mbok jareku mang ngurus surat kesehatan tugas teko sekolahan koyoke. Loh, ngurus surat kesehatan kok nang Pak RT? Ya opo sih Mirza iku? Waduh, Dis. Apa, Mbak? Mirza, Dis. Wis kah? Angel ngomong karo awakmu. Oh iya, iku lho awakmu digolek iki. Gak ngongket nang Mas. Percuma ngomong ambil sampean kena BI. Kurang ajar. Tahun talonku. Mirza apa, Mbak? Kan nang omahe Pak RT, jare ngurus surat kesehatan. Aslinya ojo nang Pak RT, nang bidan sing bener iku. Hah? Kok bidan? Kucingku di omah Dis kating ae. Wis, tak bisa ya. Astagfirullah, Kak Mbok Kak anake padha ae. Lah iku Mirza. Oh, nang ndi ae kon iki digoleki. Teko omahe Pak RT, Mas. Oh alah ya. Zaman saiki cak angel golek kerja. Gak ngelamar kerja, gak ngelamar arek wedok padha ditolak kabeh. Lapo Mas Renor iku? ...2022 kok sik galau wae, Mas. Awakmu Tabil. Teko ndi awakmu? Golek tukang jamu gendong, Mas. Awan-awan ngene kok ngombe jamu. Ya apa sih kon iku? Ora tuku jamune aku. Lah ya apa Lah terus golek apane? Golek tukange seluk digendong, kan enak. Oh, cangkemmu elek. Dawa sing dawa dadi. Ayo baleni. Dawa sing dawa dadi. Dadi. Kak, tak tes dhisik iki piro? Siji, Kon kok ora seja ulang-ulang iki. telu, Iki. 5. Awakmu ora seja. Wong aku turunan Joko Cengkir. Kena hubungane wis, ayo. Oh iya Bil. Kiki lek penane Pak RT. Awakmu duwe gak nomor Kiki? Lek nomor mamai duwe aku, Mas. Kok iso anjuk mamae mabuk jamu arek iki? Sa, Apa Mas? awakmu ro iki ki nandi? Lek aku roh sing dadi kudu aku. Oh, ento Arab. Aku ya duwe nomor Mami Mirza. Satu kata berarti kayak kon. Opo? Jancuk. Sampeyan tilapo, Mas, golek Pak RT. Ki lho kate dalek stempel apa RT RW. Gaya apa? Kate galek usaha. Wih, usaha apa? Bisa kerja. Ngomong ae ting lamar kerja. Wis kah? Ngantok ngomong ambek awakmu. Lah iku Kiki. Hah? Mas. Peh. Iki lek turu jan koyo wong simulasi ae. Mas. Peh. Lagi pengen tangi kayak iki ae. Mambu apa iki? Wangi ya, Mas. Apa mang cuk?
ketekku. Wang ini kok ngono pemane badoke. Lah sampean turu koyo wong mati ae. Wis, ayo ngopi. Ayo. Mbak, Lo masih gimana? Mbak, pesen. Pesen apa, Mas? Pesen nang wong tuamu nek aku kaping ngelamar sampean. Cuk, jero. Apa sampean kepingin kayak liyane, arek ngelamar nang oma langsung gak balik maneh. Waduh, emang ngono apa, Mbak? Bapake paling mantan atlet MMA, Mas. Lambemu, tapi iya ya. Dijak sparring sih ya. Lek menang sparring pasti direstui ambek bapake. Terus lek kalah. Yo game, Cuk. Bapak iku golek mantu sing iso katam Al-Qur'an dalam 1 jam. Wih, katam Quran dalam 1 jam. Sanggup ora? Wong aku sik ikro siji. Abot sam. Wes ah, gak pesen ae iki. Sida pesen apa, Mas? Banyu putih, Mbak. Hah? Tambah kopi bubuk, Pak. Iku jenenge wedang kopi, Mas. Tambah susu ya, Mbak. Lah iku jenenge kopi susu, Mas. Kabar gurau pisan ra. Nah, ben manis kaya sing nyemi sampean, Mbak. Bladus. Sida pesen apa iki, Mas? Ndang. Wes, es teh, Pak, loro. Ya Allah, ngletek ae. Mas, aku titip warungku ya. Tak tinggal tuku gas dhisik. Kancane, Mbak. Apa tak terno, Pak? Aduh, gak usah wis, Mas, titip warungku ae. Mas, Leono Mas Kiking kok peran geno. Aku tak singitan. Oh iya, Za. Tenang ae, aman. Wes ndang sing itono. Mas Mendro Mirja. Kelar. Kelar. Lah,